Video ngagem basa Jawi malih Bapak, tapi ngagem format napa niku model ngaten iki, napa niku kagem pandemen-pandemen wonten ing YouTube kawula. Nah, menika Bapak, tampilan rumah Jawa napa niku model limasan tapi didamel pendopo. Kita periksani sareng-sareng Pak. Niki atapipun ngaten menika. Limasan Cina menika Pak. Nggih. Kathah sanget ingkang napa nggih jatuh cinta kalian napa niku model niki Pak. Terus nggih beberapa napa niku pandemen sampun pun sun napa nyuwun kalih kawula kan ndamel iki model ngeten iki. Lah menika konten seratan ampun ngambil foto kok jenengan ngambil foto. Leres Bapak niki kagem sing mboten napa izin segala macam lah kula tentu saja sampun izin dan niki kula kan sing ndamel menika Pak. Nggih menawi badhe ngerakaken napa niku foto napa video menika mangke dalem kirim Bapak, tapi lewat WA nggih Bapak. Ngaten menika. Nah, maksuli tentang napa niki rumah limasan menika. Niki wonten sik mastani nggih mboten cocok menawi limasan menika ditamel pendopo. Nah, niku rak diagem kiambak mawon. Kagem sing pengin apa ngersakaken ngaten kan nggih mboten napa Bapak. Jenengan ngersakaken ngagem pendopo tapi formatipun joglo lah monggo diagem kiambak. Tapi ingkang ngersakaken pendopo nika saking limasan nggih mboten napa-napa to. Ngaten menika. Zaman rumiyin nggih kathah Pak pendopo nika saking limasan. Tapi memang kebanyakan menika saking joglo ngaten Bapak. Nah, wingkingipun napa niku gebyok niku napa Bapak? Nah, wingking gebyok niki rumah limasan modern Bapak. Nah, napa sampun kula up napa wangsul wangsul Pak. Mangke pun periksani anu video-video saderengipun ngoten. Kathah sing ingkang nangkletaken, Pak itu videonya kok belakangnya nggak pernah ada Bapak. Nah, mungkin scroll di FB lho Pak. J leres wonten FB nggih. Sampun Pak, mangke to dipun scroll Bapak. Di scroll nganu napa video-video kula mesti pinanggih Pak insyaallah. Menawi mboten pinanggih lah mangke WA kula Pak dalem kirimi Pak. Secantik napa niki rumah limasan modern ingkang wonten wingking. Nah niki nganu Pak, mumpung pinanggih biasanipun Pak kagem pandemen ingkang nembe mriksani niku ukuranipun pinten Bapak. Nah menika saking pojok niki dugi pojok menika niku 7 Bapak. Terus pojok menika dugi pojok ngajeng niki 13,5 Bapak. Secantik menika. Lah monggo pun periksani monggo. Napa meneh kersa tindak panggenan mriki Pak. Mangke janjian rumiyin langkung prayogi Pak periksane ingkang saestu. Atur nuwun.